Kok kowe tumindak kaya ngono nalare piye? Sing jeneng garwa ki sigarane nyawa, bojo kuwi kanca urip tekan sok kapan wae. Ngono. Tur bojomu ya wis ngladeni karo kowe. Apa sing dadi penjalukmu nek iso-iso bojo ki aja nganti gawe kuciwaning wong lanang. Ha kok bojomu salah sithik kok tok jotosi kowe nek tak laporke karo pemerintah, kowe kena hukuman lho. Kuwi jenenge KDRT. KUD to, KDRT. KUD dengkulmu melacak. Kuwi jenenge KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Ora entuk. Kowe nyuwara elek kowe nek bojomu ora trima, dilaporke karo polisi kowe iki kena. Men, tak jarak nek pancen aku arep tak hukumke hukumno. Ora apa-apa aku ora masalah. Malah plemu aku nang Pakundaran. Ora nyambut gawe ra ketang madange ming sego kobis. Nang sing penting ora mangan. Ayo, kowe arep ngewangi bojoku. Polisekno ora apa-apa. Sik, janjane ana masalah apa? Terus tak omong karo kowe. Kowe seneng nek ana bojo wong wedok kok wani mbedhok pitik? Hah? Monggo konangan sing duwe terus sing duwe nglaporke nang ngarep aku karo nggawa bojoku. Niki Mas Bagong, semah sampeyan njukuk pitik teng kandang kula. Wes tanpa taliwara langsung tak taekwondo. Selamat Kang, pangestumu le. Mas Petro selamat, pangestumu Gong. Ora kok le sedih men to. Omahmu sepi, apa-apa ora ana. Kowe ning jero omah ming tenguk nang nggon kursi siji kiwa tengen tanpa ana pepasrening omah, ora ana lemari, ora ana apa-apa. Korden kowe ora tok keki, wong tok keki sarung. Ana apa? Aku karo Petro iki curiga lho, Gong. Kowe arep tak ambili tak jagara-gara kok malah kahanane omah kaya ngene iki janjane ana apa nek pancen ana perkara ana bab sing kira-kira kowe iki ana perkara kulawarga omong karo kakangmu aku karo kakangmu Petro. Mergo kowe karo aku iki padha-padha anake Semar, ku nek nganti ana apa-apa aku ora melu cawe-cawe rak dikira kepiye ngono lho. Piye yo Nang? Piye? Aku tak mati wae Pandra. Lho. Ngopo ana apa? Aku susah tenan dalane ngene iki. Aku sebagai wong lanang kaya ora kanggo rasane, Tru. Sabar. Sabar, Gong. Kabeh ya pancen nglakoni, suasanane ya pancen lagi kaya ngene. Nyambut gawe apa-apa ora entuk, nyambut gawe ngono ngene ya ora entuk. Monggo kowe karo aku butuh mangan, ning kabeh ya nglakoni, kabeh ya ngrasake. Ning ora kaya sing tak rasake, Rek. Ora kaya sing tak rasake. Aku wis kaya emoh urip ana ing alam kelanggengan. Lho. Kuwalik, Gong. Hah? Kuwalik. Aku wis kaya emoh urip ning alam donya. Aku wis kaya emoh urip ning alam donya, Tru. Nandur telo le panen kedhisikan tikus. Wis dijebol ming gagang tok. Pari dipangal emprit. Ah sing ngakon ki ngumprit akeh banget ning witmu ya sapa? Hah? Sirku ki tak nggo lawuh. Aku jebol senjata makan tuan. Wit ringan ngarep omah tak ingoni emprit saiki dadi ewon. Angger aku arep panen serang dhisik. Aduh, Tru. Londrene adimu. Blas ra ana sing ngumbahke. Apa-apa dikumbahke dhewe. Ah lara atiku kok. Ora ana penghasilan. Bojone gareng ngumbahke wis cawet telu. Monggo gede-gede. Ngentekke sabun duwite ra sepiro wae. Gak ngethele ra jaman. Hah? Tempiling mencelat. Ngene ora. Sok tak kandhanane Mbak Yumu nek kahananmu lagi kaya ngono kuwi. Wis aku mlaku mrono, mlaku mrene golek gawean ya wis ora ana tenan. Aku jagake le miyaga wae. Kowe ngerti to ketrampilanku ora ana tunggale. Sapa penabos sing ora tepung aku nek ora tak kethuki.
Ameng kethoke kok gleleke. Aja meneng aku kacamata. Masalah kethok ora mau ning baguse. Waduh. Ora ana sing ngimbangi. Daftarke pengrawit mrana ya ora ditampa. Daftarke pengrawit ketoprak ya ora ditampa. Uyan-uyan ya. Lek muni kethok ora nganggo apa-apa nek uyan. Mergane kethok ora nganggo gendhing kethok kerep. Oh. Lara tenan. Kowe ndelok kanan omahku iki ta. Heeh. Lemari wis tak dol. Ha iya. Meja kursi tak gadhekke. Ora buka sandang, lemari sandanganku nangis kowe, Tru. Nangis kowe. Mergo jareku ya mung kari sing tememplek nang awak iki. Kathokku ya mung kari iki. Iki wis tanggo ning sawah, tanggo ning resepsi. Anggere isih gupak lendut takoni, "Lho Mas Bagong resepsi kok katanya gupak lendut?" Niki wau dawah. Aku tak titane ngono iki aku ya kelara-lara kok. Wis Gong ditatak-tatake. Ngene wae supaya kowe ya ora kebangetan nggonmu ngrasake lara ngahanan urip iki. Kowe nek butuh beras nang nggon aku. Nek butuh lawuh nang nggon aku ya sananane ya mbuh tempe, ya mbuh tahu sak wae. Mangan ki didum cah telu. Muni kepiye kowe? Dah muni kepiye kowe? Anggepe aku ki curhat ngene ki ngemis ha. Anggepe aku omong karo kowe bab kesusahan uripku ki aku terus ngemis karo kowe. Antipati truk aku. Aku ngingoni anak, aku ngingoni bojo. Nek nganti mangane anak karo bojoku mencak jaluk-jalukke nista pocapane Bagong sebagai laki-laki lak. Kebablasan. Hah? Kebablasan. Cangkeme obah dhewe. Aku sebagai laki-laki isen aku. Wong lanang ki wajibe tanggung jawab wae. Ya bener kuwi. Ah iya. Nah aku terus nang nggonmu truk iki katal kuntek, gak ipiur. Aku wis suwe-suwe aku marai keset. Oh, keset. Ene kan padha wae. Lah iya. Marai keset aku. Aku dikira wegah nyambut gawe aku. Ora ya wis. Saiki sing baku tabah. Tabah, ikhlas, sabar. Ngono? Ya. Sesuk mesti bakal tinarbuka jagat anyar ing kebak ing kabungan lan gampang golek rejeki. Teori. Kata-kata kuwi ngono. Aku sengit nang ngono. Saiki ditabah-tabahke, saiki diikhlas-ikhlaske. Besok kita akan menggapai sesuatu yang lebih indah. Indah apa? Tong sasi lho, Reng. Hah? Pitong sasi. Aku wae iso mangan cukup, mangan mung sak sendoke wareg kok. Aku iki lho, Reng. Aku ki nek ora akeh ora wareg. Ngono. Hah? Aku tahu awal-awale ora wareg kok. Iya. Ayo wong gek bojomu lemu ya. Ngomong kowe. Edan, aku ngerti keadaan rumah. Aku ki hidup sehari-hari kaya wong ewah terus. Wo. Kanggo mangan wong loro ya adang aku. Edan tenan. Ya kala mangsa ajar poso. Hah? Ajar poso. Apa saya ben dina anggere mengancik Ramadan aku mesti poso 30 dina. Ah iya, kuwi kewajiban. Masa wis poso 30 dina sik kon poso terus. Lah Ramadan sok kapan aku tak takon.
Wah ya Bagong yang tenan kandan-kandan. Ya saiki sirmu piye? Karepmu piye? Ora iki aku tak takon kok adikku wedok kok ora ana nang jero. Ngapa? Men ora entuk metu. Lah kok iso ora entuk metu? Bojoku kuwi nek ki dina apa iki? Ki dina Minggu. Dina Minggu ki bojoku ki mbah turunan siluman kok. Sebabe saben dina ki molak-malik. Wah to. Nek Minggu ngene iki tak pengen metu mergo ayune minta ampun. Weh. Ora tau ngerti ta kowe? Kowe nek ngerti dina Senin to? Heeh. Nek Senin ki kok kere. Oh. Nek Minggu ngene iki ayune minta ampun. Engko Selasa kaya juragan emas. Weh. Engko Rebo kaya tante-tante. Heeh. Engko Kamis kaya Bu Bariah lho, Tru. Ah iya. Mola-male bojoku kene ya semeh kebacut awake bojo. Ah iya. Iki nang jero lagi ngopo? Ora ngopo-ngopo. Oh ya wis nang jero wae. Nek kakangne loro teko ki mbok ya saura-urane gaweke wedang. Piye? Gaweke wedang. Netangi kamur kanku kowe. Oh tak omongi ya. Aku ketesuk lagi wedang putih, Truk. Kok kowe njaluk kon gaweke wedang iki saya kedelak-delak uripku. Men saya kedelak-delak uripku. Aku nek buta ngombe wedang legi, kuwi meng wedang putih karo buka majalah sing gambare wong ayu. Legi nang telak. Oh. Ngono lho? Wis, sakar ngopo? Gara-gara kok. Gara-gara ngopo? Gara-gara kewajibane awake dhewe. Aku wis ora arep netepi kewajiban nek carane. Uripku wis krekoso kok netepi kewajiban. Awang do ndelok aku do seneng do guyu. Ning uripku sing ngrekoso. Kowe ngerti ra, anggere aku bar gara-gara iki aku nang pojokan lapangan kae nangis terus aku. Aku ki iso nglipur wong akeh kok uripku dhewe ra ono sing nglipur. Lara tenan ora aku ki nek carane ngene iki lho. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winahya ing asepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Dereng dangu sami mimbal wacana kira ana garing Petruk sumawana ki ora Bagong kedadak ingkang angglolo nggenya anangis nengge garwane ki ora Bagong dupi mulat rawuhipun ngraka kekalih sigra medal saking patunggon ngambruk pepangkon ing kelurahan Ula Garing kagiat kadra wekasan nggih kelurahan Ula Garing tuwin kelurahan Petruk. Bapak sekarang punatwata mirah ingsun prihatin waspokung mijil tudatan tanpa karya Kang Baskara. Iki ngapa iki? Iki ngapa, Wer? Bojomu kok metu saka omah kok ambruk ning pangkonku nangis glogo iki ngapa iki? Ngapa Gong tok kapake, Gong? Piye? Kaya bidadari nyunggi tong to? Kula suwun pekacoban. Kula suwun pekacoban, Kang. Ora, Gong. Ora to sik.
Dik kowe tenguka sing apik, tenguka sing apik. Isih kula. Kula isih. Kula isih. Loh. Raimu kok kaya ngono iki ngapa kowe? Ora kok sik. Kok mripatmu biru? Bathokmu menjata ngono apa? Kula tak matur. Nek kula hajrih kalih Mas Bagong. Laporan. Laporan. Menono sing belani, laporan. Gawe aku tak ngikir graji. Sik to Gong, sik Gong. Kusike kowe engko nek nganti main-main mungsuhmu du bojomu lho, aku lho. Iki bojo lho, Gong. Tok ngapake kula bendhasaken matur. Sakit parah kula. Kula nyuwun pengadilan. Napa sing kula lakoni niki mergo kula kawrat lan keboti kalih Kang Mas Bagong. Mundur. Kene mundur kene. Nek wedi nang mundur nang mburine Bagong mundur kene. Kok nek Bagong macem-macem tak dupane raine. Kok kaya ngono kowe, Wer? Ngapa terus kok guyu? Aku wong wedok nangis kok kaya ngono. Ora sik saiki tak takoni. Ngopo, Gong? Jujur wae tak polo. Lho. Kok iso ngono? Kok kowe tumindak kaya ngono nalare piye? Sing jeneng garwa ki sigarane nyawa, bojo kuwi kanca urip tekan sok kapan wae. Ngono. Tur bojomu ya wis ngladeni karo kowe. Apa sing dadi penjalukmu nek iso-iso bojo ki aja nganti gawe kuciwaning wong lanang. Ha kok bojomu salah sithik kok tok jotosi kowe nek tak laporke karo pemerintah, kowe kena hukuman lho. Kuwi jenenge KDRT. KUD to? KDRT. KUD dengkulmu mlacak. Kuwi jenenge KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Ora entuk. Kowe nyuwara elek nek bojomu ora trima, dilaporke karo polisi kowe iki kena. Men, tak jarang nek pancen aku arep tak hukumke hukumno. Ora apa-apa aku ora masalah. Malah plemu aku ning Pakunjaran. Ora nyambut gawe ra ketang madange ming sego kobis. Nang sing penting ora mangan. Ayo, kowe aja ngewangi bojoku. Polisekno ora apa-apa. Sik, janjane ana masalah apa? Terus tak omong karo kowe. Kowe seneng nek ana bojo wong wedok kok wani mbedhok pitik? Hah? Monggo konangan sing duwe terus sing duwe nglaporke nang ngarep aku karo nggawa bojoku. Niki Mas Bagong, semah sampeyan njukuk pitik teng kandang kula. Wes tanpa taliwara langsung tak taekwondo. Kena nggon mripat biru langsung. Tak kancingi nang kamar, ora entuk metu sesasi tak kunjara nang omah. Lah nek kaya ngono kuwi pakartimu elek, Dik. Le nangis meneng sik. Saya tak takon. Apa sing domongke Bagong ki bener? Lah Haji sae itu. Nek kula keten iki nggih awrat-awratipun kula niku bingung. Bingung mergane bingung merganipun kula dunek-unekke kali Mas Bagong. Wong wedok kon nukokke rokok ora iso. Wong wedok ora iso ngliwet gedhi sing lanang ora iso cabut gawe kudune sing wedok ki piye carane ngulir budi, piye carane iso mikir, iso ngliwet, iso gaweke wedang, iso nukokke rokok. Tangi turu glegah ora ana sego, ora ana wedang, ora ana rokok. Wong wedok model piye kowe? Kowe nek kene tak muktekke nek jebul kowe ora iso muktekke wong lanang. Sakit mana kula. Tuwuh kula recangi bedhog ayam nika. Kula kepengin saged numbaske rokok kali ndamelke usukan Mas Bagong, Kang Mas.
wis pas? Nek ngono kuwi apa wis pantes kowe dadi wong lanang? Sing kudune iso nyukupi rumah tangga kuwi kowe wer puk solo puk. Kowe ora duwe hak nembung karo bojomu, tukoke rokok, liwetke gaweke wedang. Monggo kowe ora nyambut gawe. Monggo kudune wong lanang ki ngayani karo sing wedok, ngono. Ora sak penakmu dhewe. Kowe aja menang-menangan dhewe. Nek kowe nganti nyempalani bojomu, kowe ngajar bojomu kaya ngono, mergo dasar perkarane kaya ngene, ora sudi aku ngaku adi karo kowe. Aku ora sudi duwe adi sawijining wong lanang sing kurang tanggung jawab kaya ngono kuwi. Iki nek nganti dingerteni tangga teparo, wirangmu ora mung nang kowe togong, ning aku karo Petro ya melu wirang, mergo duwe adi sing pangertine kaya ngono kuwi. Apa ngerangkul barang? Dek. Pakai waktu yo meleh. Ora kene kowe mene yo. Mene. Mene yo bojomu wis nangis ki lho. Ngene nganti kowe dikampleng tak kamplenge. Rono. Tak serot ndasmu lho, Druk. Aku ki mengakon bojomu mrono kok. Wadah jawaban. Loro mripatmu sakit. Bathukmu sing tak tendang kowe mau ya lara. Sakit. Sepatu bal tak obonge mengko. Wah, ale nendang sepatu bal kok, Truk. Isih mumet sirahe tase. Oh alah ya aku jaluk aku ya. Aku jaluk ngapura. Aku sumpah, muga-muga sana aku ketemu wong ana perkara, aku ben dantel mataku. Karo men ditendang nganggo sepatu bal. Nang kudu golek perkara karo pemain bal-balan. Ha iya. Boten dados napa. Njaluk ngapura ya. Nggih. Ora, tidak ada harusnya aku berkata begitu. Nggih. Ngono ki rak Padang to, Le? Padang. Padang. Tak kira nek Madang. Nggih mboten napa-napa. Reng, apa? Truk. Ora melu gara-gara Reng. Lho, ngapa? Gandeng ndara-ndara ya wis ora peparing mergo kahanan kaya ngene. THR uang pesangon ya wis diirano. Aku njaluk pamit ya terus sementara aku tak lungase. Oh iya, lar nendi? Aku arep golek gawean sak entuk-entuke. Arep nendi, Kom? Wis pokoke sing penting iso nggo nyukupi karo bojoku karo anak-anakku. Ya nek niate ngono ya wis ora apa-apa. Yem wonten dawuh. Aku tak lunga ya. Nggih. Nek sampeyan boten gadah sangu napa-napa. Wong budidaya nek perlu tekaning pati tak lakoni. Truk. Tetep omah te bojoku ya, Reng. Ya. Yem nek aku engko ora mulih cilike 3 dina, gedene 7 dina, pesthekno nek aku mati kaliren ning dalan. Gong ora ngono kuwi, Gong. Asa ngregon-ngregoni aku. Iki rasa tanggung jawabku. Pesthekno nek aku mati kaliren ning dalan. Nek engko aku mulih aku iso nggawa Rajakaya luwih kowe aku iso duwe derajat pangkat tenan kowe tak jak mukti. Nek sampeyan pun lali kalih kula. Ora. Teng kutha niku kathah
sesawangan sing apik-apik kathah sesawangan sing endah-endah. Mengke nek pun entuk sesawangan sing apik kali kula lali. Ora wis to, sumpah aku ora bakal lali karo kowe. Nang sing wigati aku ikhlas nose ya reng aku njaluk wektu 3 dina tekane 7 dina. Mesti ana kabar aku mukti apa mati reng. Wah, sing ati-ati ya, Kang, sing ati-ati.